Warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Fitri Nasi. Oke, sekali ini aku arep masak karo Mbak Arum, guys. Mau aku bawa terus mari ngono masaknya karo Mbak Arum. Sing masak wonge, guys. Apa jenenge nek arane? Iki ceritane makku arep kirim donga, pengen kirim donga, guys. Soalnya makku batin dalam maksudnya batin ning ati, guys. Nek pamai iso mlaku dolan mulon ning gone Mbak Rom Mbak Mis, jadi pingin bacaan kirim donga sama, guys. Terus digoreng dulu. Oke, kalau tahu ini sore tahu. Awak goreng, goreng. Kalau panggangan. Aduh. Guys, osreng. Kosong, guys. Di Pak Kelap Pak Wajan, guys. Ya. Hai lo. Ipang ale. Ambune wangi. Niki sering sih. Tiba nama kaldune. Sopra. Tumpuk waktu kelam. Siri anem. Kayak kaldu. Apa? Ning ngarep kene. Kok ndak belum. Apa? Kresek. Memang ambune kon gede lali mau. Iya, Mbak. Ambune aku 4 rom 6. Ning gawe Mbak. Ambek bahan ambune jauh ndak. Ambek apa? Oh, walah. Makan sampean. Ini juga gue. Tempe lah, Bagi aku. Tiga juga ya. Gede petang dulu. Enggak lah. Tapi nak kok ke seperawan Pak. Iya, kan gede papat kok. Dimasakno tempe nyo. Kabehno wae. Anu ku nyebre. Apa? Kayak lho. Kaki apa ya, Mbak? Santan. Santan beli bisa. Jangan tempe, guys. Osreng. Jangan tempe piye. Jelas. Ya uyah mas pakai uyah kurang. Oh iya gula. Kayak gitu. Di Santannya tambahin. Kabar gembira kayaknya. Ngono, Mbak. Oh tadi siji ambek apa iki? Ngarane. Tak kabehno apa? Karek kuwi. Karek Kacangnya. ya kacangnya wis digodhog kan ya. Tahune ndi? Sing sak Malaysia Tahune. ndak diaduk-aduk. Wis. Ini mateng. Ya. Wis beli kacang, guys, pokoknya campur aduk. Lumayan ya. Tak kira payu 1000 ya, Mbak yo. Apa? Dia emang lo kerdus isin sak mono tapi 7.000 jere. Iya kalau mulai. Guys, yo aduk-aduk. Gawe kirim donga. Oh, ikin ku tasih kurang mbek. Tahu asin? Cemong-cemong nih tahu. Tahunya nak matang ada sing anu, guys. Sementara
Dadi sak wajan wisan. Nah ya dadi dia gak usah dioseng sitok-sitok ya Mbak yo. Gak. Ribet. Malah mambu enak ngene iki lho, engko mambu godhong jati. Walah mantep pokoke. Yo. Seneng aku nek nganu untuk berkat terus godhong jati ngono kuwi. Jundang bungkus godhong jati dhewe engko terus ketawa. Engko tek ngono Mbak. Aku nek makan pengen Masa ngono? Oh, bungkus sego ngono Tapi beda Mbak segone mambu berkatan. Iya. Ngono ki beda. Gak ora didongaki cah. Oh iya didongaki ya. Ndelok enake kan didongaki kuwi. Oh. Sedep. Heeh. Terus mambu sedep, guys. Berarti kuwi ngguri terakhir. Ku Mbak cek sitoki Mbak tahun nih sampean. Dilah. Udah kuwi? Aku suka ambil dok. Hmm. Wae sing terakhir. Guys, wis tak apa tak ceker nang wis. Wis mantul. Kacang, Campur tempe, tahu, endok. kabeh dadi siji. Mambu dong jati ya lah mantul nih. Sebelah. Iya po. Campes. Ki ono mini. Heeh. Iya. Lewat. Panganan. Lengkapi. Iya kok tak samen. Kak garing gendang. Rasa merah enak. Alah, segone wis seger jadi lho ya. Ape didungaki, Mak? Yo, Mbak yo. Ampun seger kok. Dadi dongake wis seger. Seger, guys. Kok nang ngene kene anu, Tri? Hah? Ojo entekno. Kok kepangan enak. Wah, seger. Loh. Tapi nganu, Mbak, nek dang-dangan ngono ae. Yes. Sopo-sopo duduk mateng ae. Wah. Wis apik nek yo. Kene apik dengan apa? Gak ono. Mbak, Mak, sak pira, Mak? Iya, ambang, guys. Kuwi ndang korene kuwi ndang tas kabeh cek sak pira. Model kayak iki. Oh. Kena umpan ya seger rasane. Dimluk neh. Ya piye lek ra ono. Blek sedang. Wis nang tas kabeh. Cek kepekan ora? Ya iya lah. Cek kepek sak. Ini. Ini Ngilek. Kita gawe ambang nanggo foam gawe bancaan langgar iki ya guys. Barang Mbak Arum. Diklambeni ngono. Dak, Lambenan kok. untal-untul iki ra ngadeg, Dok. Nggih, potong. Kayak gak kerucut tenan lah. Mak era gawekno. Kenapa ya guys jadi digawe kayak ngono? Kenapa, Mak? Iki gunungan, Tri. Oh, gunungan. Jenenge sego bucu panggang pitik. Gak dadi kerucut ya, Mbak Wi? Lah wis meneng ta, Tri? Wes, Mak. Wes kok. Ini nanti ada nih. Berarti gane, Tri. Masa Mbak aku malah tak kok so ilang. Lah kuwi apa? Lah, Tri. Duh, aku pira? Ji, 6 nih kue. Kok mangke papat teh. kue 6 nih. Ngisor Mbak paling. Tak temu. Kok nek kono? Kono. Doyo. Salidin. Mbah Las. Pak Mak Salidin. Ya, lasinah. Mbah. Sopo iki? Enggak suruh Mbah ya. Mbah Sayem. Masan tangan mak krusik, guys. Sisuk. Anakku ora tau mbok katut, Dok. Nek Jenenge piye, Cram? Iya lah, kendung donga. Kok nek kendung donga katutno lah kok. Lah aku kita dongo sok apa? Kendung donga kok rem dawa. Ora Beda. Mak dulu. beda lah ngene. Iki pribadi kok, Tri. Heeh. Ora ngono. Unine mboke. Sing tak sama serana nek. Niki mae.
pengen Mae Mari. duwe wis diparingi sehat, duwe umi. Nek sisa dolan ning omah kulon, iso dolan marik-marik. Banjakan sak Gawe abang. sak. Duh, kate akeh. Anune kei nek cek luwih. Nduh. Alah. Ora balai. Nek luwih Kok lah berat-berat tekan besar apa lho, Dok? ndak ora apa-apa. Kuwi mbok kuwi oh. Nek iki luwih nih kok. Gak apa-apa enak. Ini gak apa-apa. Mbok usah ngene gak apa-apa dene dhuwur malah mlempem kok. Malah mbok ngono. Ngisor mubeng lho, Mbak. Iya. Heeh, ngisor mubeng. Heeh. Ini gak usah wis kerupuk ya wis. Kowe kerupuk memang wis dadi kok ambenge. Tambahnya turu kumpang kok. Cuma kowe. Yo, mambuane ya. Udah. Kita mampu sabun. Jangan main kok cukup. Senduke. Ora usah. Ora lelek kok tetap kan. Nggak duwe tenaga. Tapi ya Angel ya, Mbak. Mak udah isah, Mbak. angel iki. Iki ku usus iki, usus iki. Si barang kabeh. Iya lah, aku tak njupuk lah. Kak maksudnya Ora tak gua ngono ta. heeh. Angel ya, Mbak. Biasanya kadang yang kantel ya, Mak. Kak Gak ya disepuk. mau dijebok, guys. Iki ususe. Delok nomor. Nek kene lho. Ini lho carane. Ya. Oh. Mengkurep. Dase ndi? Dase ndi? Ndase kuwi lah. Tidak sih. Iya. Maksudku ngene. Ndase tiga. Kok sejajar ya? Ya, Tri. Aku lagi. Rata sih tapang kowe. Yes. Oh. Wes. Selesai guys. Terus ki mubeng iki lagi. Mantul iki. Iki kudune iki padha iki lho, sikile ning kene. Iki godhonge ngene, ya Mak ya. Iki ngisor godhonge bener. Ini lho. Lah, wis bener, guys. Sekalian Martina, Alisa, Bapak Martama sekalian, Bapak Kadi, Bapak Tasbih sekalian, dan beliau ahli waris pun yang sampai masuk dan menghibur dan pun kabuli mungkin selalu waras pun Enggak sendal kamu. gampang mungkin tentang paling ketentuan keluarga pun, paling keluarga pun, paling kekuatan iman pun, paling yang gampang, paling kata barokah, mungkin paling yang bisa kemudian untuk sesuatu yang Allah. Ini kan sabar wali sosok di wali beruntung itu bila menjadi wali sama dulu bila ada tempat makan cukup. Iya karena iya karena Bismillahirrahmanirrahim.
Ya karena ya telah teman sekalian, Bapak Kasdi, Presiden sekalian, Allahumma firlam Ingle, gak imbah. Pas dek bodoh i. Lah ya anyar lagi di bodoh. Lah iya, wis sependak bodoh. Sorry, guys. Yes. Cepat. Mesin manganu i. Kira-kira ngapain? Ada jadi masalah. Aku apok lambe gerak. Masalah itu tidak. Apa? Jadi kaya ora ngono. Nek ngono kok blandari wong tuwae. Sirinaira bancaan apa iki, Lek?